Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Syekh rahmat tentrem lan rahayu mugi tansah kasira kasarira wonten ing ngarsa panjenengan sedaya dalasan kula waraking saking keluarga wonten ing ngarsanipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang dahat kirapekten wonten ing ngarsanipun para tamu kagungan putri ingkang dirmatan sumarambah para kadang mudo werda minulya. Muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Agung Allah Subhanahu wa taala. Enjang menika panjenengan sedaya dalasan kula tasih saged kempal manunggal ing papan menika kanthi bakas lan waras boten manjaken alangan setunggal menapa. Ampun kesukaan sholawat wa salam kunjuk wonten ngarsanipun Gusti kami jagat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaagung-agung syafaatipun wonten ing dinten akhir mangke. Para tamu kakung putri ingkang dirahmatan, dinten menika dinten Minggu sore kaping 4 Oktober warsa kalih syukur sedaya malih badhe dipun tindakaken tata cara dauping calon temanten sarindit Kusumaning Ayu Indira Krismarosati putri saking Boboros Hadianto lan Ibu Cici Sri Mulyani dalasan Bagus Heri Setiawan putra kakung saking Bobo Kimin Patmoyono lan Ibu Suwasih satrinipun tata cara daup katindakaken ing mangke calon temanten kakung badhe dipun kanthi sowan wonten ngarsa panjenengan posnya menika tata cara daup badhe tinggal-tinggal dipun tindakaken. Para tamu kakung putri ingkang hormatan Ustinata wonten ing sak ngajenging papan menika calon temanten kakung sapanunggal tumuli dipun kanthi tumuju wonten ing sasana daup hanyarengi umeling ladrang wilujeng. Para tamu kasuwun jumeneng hormati praptanira calon temanten kakung Bagus Heri Setiawan. Calon temanten kakung ngagem busana kasatriyan. Destaripun pinalebet rukmi asesuping Sekar Melati. Ngagem sangsangan rukmi tinumpangan sangsangan Sekar Melati Rinunce. Ageman awaris ritung silam benah cono kasote pandam pandung patenggal biar pating sumunar pindah dilita alian agem
wangingan landrang tunggak semu ingkang ngapur lan tumanggal ageng sebagai bak pinaro lumampah candrane pindho kenya kang ngawi-awi marang pasangane singgang sidong patanaken diri calon temanten kekalih yo panggaten kang mulyani kagesan kanthi pangkat dan apa dipun kanthi wonten ing kursi kanggo Jumamis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sagung dumadi para kakang putri ingkang kinurmatan. Alhamdulillahirabbil alamin. Calon temanten kakung Bagus Heristiawan Pusyoko Yosa Makto badhe dipun dhawuhaken kalian calon temanten putri Kusumaning Ayu Indira Krisma Rusadi. Sadèrèngipun tata cara abdi nikah katindakaken keparna kula ingkang tinangilah minangka panata cara badhe maosaken turut rerencening titilaksana ingkang badhe dipun tindakaken. Sepisan inggih menika pambuka kalajengaken maosan ayat suci Al-Quran purna menika dipun tindakaken titilaksana pasrah mahar khotbah nikah ijab kabul wasan donga ngantos ingkang pungkasan inggih menika akad nikah badhe pun pasrahaken dhateng temanten kekalih pinangka rukun utawi syarat nikah miturut satataning syariat agama Islam. Ingkang sepisan inggih menika wontenipun calon temanten kakung wiwah wontenipun calon temanten putri. Alhamdulillah calon temanten kakung sampun siyaga semata mugi calon temanten putri ugi sampun siyaga ananging tasih sinengkel wonten ing sasana panti busana. Salajengipun wontenipun wali nikah. Alhamdulillah sampun siyaga Bapak Rus Hadianto ingkang tinangan minangka wali nikah badhe ngrawuhaken putranipun. Syarat candhaipun inggih menika wontenipun mahar utawi masih awit sampun Jumamis dene panjenengan sedaya lan kula ingkang rawuh saged sinebat minangka syarat candhaipun menika saksi nikah. Ananging miturut peranatan Nagari Republik Indonesia kapilih saksi nikah cacat kalih sepisan inggih menika Bapak Hari Sampurno menika saksi saking keluarga calon temanten putri. Saksi ingkang kaping kalih inggih menika Bapak Saryanto menika saksi saking keluarga calon temanten kakung. Dene waosan ayat suci Al-Quran sadèrèngipun tata cara nikah katindakaken badhe dipun tindakaken dening Ibu Istiqomah. Dene minangka pangarsa kantor senagami penghulu kadang kula Bapak Muhammad Syaki badhe mandhegani tata cara menika. Para tamu kakung putri kados-kados sedaya ingkang gegayutan kalian upacara ingkang badhe lumampah sedaya sampun wonten sampun Jumamis pramila nyuwun tambahan pangestu tata cara badhe enggal-enggal dipun tindakaken. Ananging nyuwun pangapunten katur Bapak Ibu para tamu sedaya kemawon nalika tata cara nikah katindakaken kula suwun panjenengan lenggah kanthi keca wonten kursi kanggo stinata. Bapak Ibu sami-sami dipun wiwiti tata cara menika kanthi waosan umur Quran sesarengan bibarakatil Fatihah. Para tamu kakung putri, Gusti paring dawuh wonten ing salah satunggalipun firman ayat surat Al-A'raf ayat 2 kawan
ingkang tegesipun kirang langkung mekaten. Nalikane ayat suci Al-Qur'an dipun waos, panjenengan kersa midhangetaken kanthi permati Gusti badhe paring rahmat dhumateng panjenengan. Habibiti Toto Toro Abdul Ika sareng-sareng kapidhanetaken wawasan kalam ilahi ayat-ayat suci Al-Qur'an. Katur Ibu Istiqomah kula sumanggahaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Mugi Gusti Kang Agung paring berkah rahmat lan hidayah dhumateng panjenengan sedherek kula sumarambah sedaya titahipun. Wonten kang sampun kaatu-atu inggih menika dhaipun calon tematen kalis kedap malih badhe enggal-enggal dipun tindakaken. Wekdal sawetahipun wiwit saking pasrah mahar kurban ingkang ijab kabul ngantos paripurna kula aturaken wonten ing garsanipun Bapak Muhammad Syaki pinangka pangarsa kantor Sanagami ingkang badhe manbegani sedaya tata cara dinten menika kawitan saking pasrahipun mas kawin utawi mahar. Kamera ini 1, 2, 3 tahan sekali lagi 1, 2, 1, 2, 3 sekali lagi 1, 2, 1, 2, 3 ya diterima. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين أما بعد فيا أيها الحاضرون الكرام رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون wa'lamu anna nikaha sunnatun marhubah wa tariqatun mahmudah wa qala ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun al-ayat. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam anikahu sunati famariba sunati falaisa minni al-hadis muttafaqun alaih. Para hadirin jamaah majelis nikah yang berbahagia yang saya hormati, para muslimin, para bapak, para ibu, para sederek, para sepuh yang saya hormati Bapak Rusdianto SH dan Sakor besaripun lan ugi Bapak Gimin Patmo Wiyono dan saksi kalih kalau nomor berdua ini yang berbahagia ya Mas Heri Setiawan dengan Mbak Indira Krisma Rusadi. Dalam kesempatan yang baik ini, pada waktu yang berbahagia ini kita semua bisa hadir, bisa rawuh di Hotel Horizon India dalam keadaan sehat walafiat sehingga nanti kita bisa bersama-sama untuk menyaksikan prosesi ijab kabul atau akad nikah antara dua hamba Allah ini ya, yang saling mencintai, saling menyayangi dan saling meridhoi. Dan doakannya mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Para hadirin yang berbahagia, ini pesan kami ya untuk kalian berdua, Mas Heri sama Mbak Indira. Yuk tentunya nanti Mas Heri sama Mbak Indira ini prosesnya sebelum nanti perasaan akad nikah ini agak lama ya, agak panjang. Ada hibah, ada ta'afwan, ada saling kenal mengenal. Kemudian pada hari ini Mas Heri sudah mantap hatinya ya sama Mbak Indira, sehingga nanti Mas Heri mengucapkan janji sucimu kepada Mbak Indira yang akan kita saksikan bersama. Janji suci itu yang akan diucapkan oleh Mas Heri kalimatnya sangat singkat, sangat pendek, hanya beberapa detik saja sudah selesai. Waktu itu saya terima nikahnya wadazwijah dan perkawinannya sudah selesai. Yang lama mungkin tetek bunyinya. Sehingga ini kalimat tersebut sangat sakral, sangat kuat sekali. Ada perubahan yang drastis yang tadinya awalnya haram mempergauli ya, menjadi halal dipergauli, bahkan wajib dipergauli ya Mas ya. Sehingga ketika pergauli istri itu tentunya terus mengingat Allah ini dalam pesan Al-Quran. Biasanya kita lupa itu wa ashiruhunna bil ma'ruf, pergaulilah istri kalian dengan cara yang arif, yang bijaksana. Jangan terlalu kanan-kanan ya Mas, ya Mas Heri lihat, jangan galak-galak Mas. Ini Mas Heri kayaknya namanya galak-galak ini, kayaknya santoy ya, ramah gitu. Juga nggak terlalu kiri, bahasa Jawanya apa? Beda-beda, keset, malas gitu ya. Sampai naik diri itu udah nggak baik, nggak ideal. Sehingga yang dimaksud dengan bijaksana arif dalam pergaulan istri itu adalah sesuai dengan hadis Nabi Muhammad SAW, khairul umur awsafuha,
sebaik-baik perkara itu adalah yang di tengah-tengah. Tawasud dengan tengah-tengah itu nanti insya Allah dalam membina rumah tangga memberi ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang terakhir, sama lama ini sudah sabar ini masih hidup selesai ini. Kalian berdua nanti ketika mengatur rumah tangga kita tahu semua yang antrian lama ini pasti banyak cobaan ujian, ada tantangan, ada kemudahan, kesulitan, ada bahagia, ada sedih, ada manis, ada pahit, komplit. Jadi satu paket, karena itu di dunia ini memang seperti itu Allah memberikan sunatullahnya kepada dunia yang fana. Yang terpenting adalah substansi hidup itu kita memulai barokah ya. Barokah itu artinya ziyadatul khair bil khair, yang awalnya baik tambah baik lagi. Kalau orang hidup kalau sama itu rugi ya. Kalau hidupnya kok menurun itu justru celaka. Kalau hidupnya kita meningkat, irtifak, maka kita beruntung. Nah ini kita doakan ya, mudah-mudahan Mas Heri sama Mbak Indira dalam mengatur rumah tangga nanti memperoleh keberuntungan dunia harta akhirat. Amin ya rabbal alamin. Demikian untuk khotbah nikah yang disampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua, khususnya bagi calon mempelai berdua. Dan kita akhiri dengan bacaan istighfar dan syahadat secara bersama-sama. Mari. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Innallaha ghafurur rahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wahai Ananda Heri Setiawan bin Gimin Patmawiono, saya nikahkan dan kawinkan Ananda dengan anak kandung saya, Indira Krisma Rusadi, dengan mahar seperangkat alat sholat uang senilai 241.021 rupiah dan logam mulia 10 gram dibayar tunai. Saya terima nikahnya Indira Krisma Rusadi binti Bapak Rusadianto untuk diri saya sendiri dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Ya, bagaimana saksi? Sah? Sah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi Muhammad. Barakallahu wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma anzil rahmah bainakuma. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khati tajal kubro. Allahumma inna nas'al afiyah wa damal afiyah wa syukru ala afiyah. Allahumma ja'alahuma Heri Setiawan wa Indira Krisma Rusadi sakinah mawaddah warahmah. Allahumma ja'alna fi hadza ma'sisatu nikah mubarakah hayatul fid dunya wal akhirah. Ya Rabbana samana wa qamana anjilna ya Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala muhammadil ummi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Barang kali ono sasono gawe temanten kekalih sekar-sekar nyambar karo ngormati miyosing temanten putri Kusumaning Ayu Rusadi
lolonan kakanthi dening pangantin temanten nangos manten pinapak dening garwanipun Bagus Heri Setiawan lolonan ing rumah Nanti cium tangan Mas ya. Prameswari Noto Oke. temanten putri anak Gemais Gagah Surakarta cium tangan. Angagem cunduk mentul cacah songo winangun cunduk ulang temanggal ungkel rinenggo puspita Kibododo candane Dinda Tansah Angagem Sinjang Sidamukti Camelo Pira-piripun kalajengipun tapasma wonten ing dokumen nikah. Diterima Mas. Oke. Masnya mundur. Tinggal sekian juga Mas. Oke. Dan kamera semua. Dengan Kota Semarang sebagai suami istri. Kami mengucapkan selamat ya menemui hidup baru, mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah, bahagia harmonis langgeng nggih barokah dunia akhirat. Matur suwun sedheripun kita musyawarah di hajatnya Bapak Rusadianto SH dalam memberikan pangestu seneng setuju dan sebuah punya masjid selamat bagi dia. Aduh kalam, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wekdal menika temanten kekalih Mas Heri lan Mbak Dira sampun sah dados pasangan suami istri, sampun dados keluarga ingkang enggal. Matur nuwun Bapak Muhammad Syaki SAG ingkang sampun mandhegani tata cara akad nikah temanten kekalih menika. Matur nuwun saksi sinar kekalih Bapak Hari Sampurna lan Bapak Saryanto. Matur nuwun Ibu Istiqomah. Mugi matur nuwun aturaken wonten ngarsa panjenengan sedaya para tamu ingkang dinten nika rawuh wonten ing papan menika. Saperlu hanaksani lan paring berkah pakistu wonten ing tumapaking tata cara dawuhing temanten kekalih kusumaning ayu Indira Krisna Rusati Dasan Bagus Heri Setiawan.